Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Kliwon 13 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer Gusti Allah, Gusti Allah. Para adi yuswa, saben tiyang pitados gadah pemanggih ingkang mawarni bab sinten to Gusti Allah punika. Tuladanipun, Gusti Allah punika kados dene guru ingkang sampun memulang lan gulawenthah piyambakipun saben dinten. Wonten ingkang mastani pangen, ingkang tansah ngengen, lan wonten ugi kados among tani ingkang reksa gesangipun. Lajeng miturut panjenengan, sinten to Gusti Allah punika? Juru Jabur paring paseksi, Gusti Allah punika sesurya lan tetameng. Bab punika ketingal ing Jabur 8 sekawan ayat 12. Amarga pangeran yuwa Allah iku dadi sesurya lan tetameng. Panjenengane maringi sih lan kamulyan, wong kang lakune tanpa cacat, ora dicukengi ing bab samubarang kang becik. Bengaken punika wonten awit Gusti sampun madangi lampah gesangipun. Sedaya lelampahan saged katindakaken dening juru Jabur, awit Gusti Allah nyunaraken wedananipun. Matemas sedaya lampah gesangipun kaleksanan. Gusti minangka tetameng, awit sampun mitulungi lan ngayomi saking bebaya. Juru Jabur ugi pitados Gusti Allah kemawon ingkang paring sih rahmat, kamulyan lan samubarang ingkang sae. Para adi yuswa, lajeng sinten to Gusti Allah miturut panjenengan para adi yuswa? Ing wulan brayat punika, Gusti Allah punika kadya sesiraning brayat ingkang mranata lan ngeneraken sarta manunggilaken gesanging brayat. Kamangka manungsa katitahaken maneka warni watak sikep tumindak, nanging katunggilaken ing brayat dening Gusti Allah. Monggo kita mujudaken brayat ingkang ngener lan pinerkahan dening Gusti Allah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut, bilih paduka punika Gusti Allah kawula ingkang mranata ing sedaya lampah gesang kawula. Monggo paduka berkahi kawula para adi yuswa, matemah lumantar berkah paduka menika kawula saged nindakaken menapa ta dawuh paduka, malah kepara kawula paduka berkahi. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang sinau, sae ingkang makarya, sae ingkang gesang ing bali wismanipun kawula pitados ing pundiya papan. Para anak putu kawula tansah winengku binerkahan paduka ing samubarang perkawis. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih, garwanipun Bapak Wagijan ing KKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Mas Adi, putra mantunipun Bapak Sri Haryono wonten ing KKJ Sragen. Mekaten ugi Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih ing KKJ Sragen. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing KKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Ediati Sarmo, Ibu Pratiwi, Mbak Cili ingkang nembe kemoterapi, lan ugi Bapak Mangku. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Semarang, Bapak Yohanes Kuncoro ing KKJ Immanuel Solo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Suranto, lan kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing KKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Erni Rus Pramujiasih, Ibu Katarina Indah, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing KKJ Wedi. Kawulipun sedherek kawula ing KKJ Antp, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem,
Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Krapyak, sederek Setianti, ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.